manis-manis iki. Yo yo yo. Manis sedek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen guyu manis ngungkuli madu saya bisa rontokne jantungku. Dironce-ronce setengah mati aku tresno kowe. Pasar turi mas neng Surabaya aku ngerti sampean senenge godho diiris-iris ya dek aku lane Jawa. Wong manis mbok yo sing prasaja. Memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat kekuatan Soko manis tambah manis yen ora seneng lamis yen wesem manis ngungkuli madu saya bisa ngrontokke jantungku. ganteng mas sampean pancen ganteng Masa iya setengah mati aku kangen kowe. pasar turi mas neng Surabaya aku ngerti sampean senenge godho diiris-iris yo dek gulane Jawa. Aduh manis mbok yo sing prasaja. memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat iku atake wong lanang. Yo matur sembah nuwun Mbak Dari. Yo co.
caranan carane carane matur sembah nuwun. Masih bersama Jaya Asa. Mungkin ada dulur-dulur yang pengen bekso, pengen joget, monggo. Tentunya kita meriahkan di acara siang hari ini. Janji setya disekseni, lintang-lintang ing tengahing wengi, ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki pepujan ati ning endi dawa ngayu kang tak anti-anti. Cerah foto lho iki. Kuwi lho Mas Parmin. Tuang bagus aja sira nelongso. Yo, Aku teka gendong tresno. Tresno Susi kang bakal tak ugemi lho, Dek. Yo Mas. Yo, Jaya Mada. Janji tresno disekseni, lintang-lintang ing tengahing wengi, ati kang nandang asmara Dek Dewi kula nyuwun pangapura rembulan ing wayah wengi
ngendi dawa ngayu kang tak anti-anti. Wong bagus aja sira nang langsu. Aku teko gendong tresno. Lelangan asmara gawe sing rasa nambani ati kecewa. Kang Mas tantono atimu aku setya teni sliramu kangen kepisah katamu tresno suci mangkiyo rahayu tresno suci mangkiyo rahayu. Ya, terima kasih Ya, Kak Trisna bisa Mbak terima Dewi. kasih. Tentunya satu tebak. Pupu sing tupo kang kumelon keneng kang jasa ngapalake Cuk. Cuk. Aduh, ya aduh. Cuk. Nuwun kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasarasan kawilujengan bagya mulya tansah sumandhing wonten kawula lan panjenengan sami langkung-langkung dumateng panjenenganipun keluarga ageng almarhum Bapak Marno dalah Ibu Giem. Sekalian panjenenganipun Bapak Fauzan Ma'ruf dalah Ibu Nunun Zulaika. Ngaturaken wilujeng siang wilujeng pepanggihan malih kali kala sakadang seni campur sari Jayanada kaleres ingkang dipun pangertani pandhipun Bapak Marioto. Wonten ing kaludangan siang punika nun nggih hanetepi dawuh saking Hamengku Gati kenen hangregengaken swasana wonten ing kaludangan siang punika. Awonten pawiwahan wonten ing siang punika Kang Hamengku Gati nun nggih amlawakaken panjenenganipun Mbak Rina Anggraini ingkang saung pun dawuh kalih panjenenganipun Mas Novel Ahmad Fakih putra jalu saking panjenenganipun Bapak Fauzan Ma'ruf ugi panjenenganipun Ibu Nunun Zulaika. Tentunipun saking kaula pametri budaya campur sari nderek dedonga mugi-mugi
Sri Pinangmanten kekalih anggenipun lelumban wonten ing madyaning agung sakmangke tansah antut runtut ugi dadehna keluarga ingkang sakinah mawaddah ugi warahmah Allahumma amin. Wonten ing kalundangan siang punika Jaya Nada Campursari sinengkuyung Tri Widowati juga kerja bareng dengan Jaya Nada Audio Sound System. Gambar diabadikan cerah foto production tentunya untuk menghibur para tamu yang pada kesempatan siang hari ini. Tentunya langsung kemawon kula aturi jemeneng setunggal kali tiga ada Mbak Dari, ugi Mbak Yani, ada Mbak Dewi. Semoga kula aturi jumeneng salam pambuka saking kaula Jaya Nada Campursari. Lo. Yo. Yo. Yuk ngaturake salam pambuka tentunipun saking kadang-kadang Jaya Nada Campursari.
Taunana Windanana nganti pikun mangsa sasatawe prasaja tur bisa mama anut kadiwasan Mbak Dari sumangga katur langgamipun menapa nderek katur. Dumateng panjenenganipun para tamu kakung semono putri ngaturaken sugeng dedaharan wonten ing kaludhangan siang punika tentunipun kali nyawiji dumateng panjenenganipun kala sakadang Pametri Budaya Jaya Nadang.
Inggih sampun katur satunggaling lelagon tenipun Mbak dari matur sembah nuwun.
Lulus Raharjo matur suwun nuwun Mbak Yani lelagon esemu. Sing penting rokowe ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu ra usah pencucu tresnaku rokowe ra bakal madu bunga tenang rasane wong kang lagi kandro sampun ngatur Jogja Apalagi, Bu, istimewa lagunya? Bu Indah. Oh, kita goyang bareng bersama Jaya Nada Komor Sario. Yo, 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 yo. Jika wakat, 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 jika wakat. Abang biru lampunya disco. Awak guru manis
Abang biru lampu disco. Burung es mikir Penjosi endo jaloni saya sing tuanjo wakati tinggal siramu menora bisa turu aku tresno masuka ando waktu mikir butuhe mikir belanjane jare saiki bingung atine ngatino mulai rono dalam dina parengene aduh enak emas sing satino aku sapa sing setino kanggo wong liya sing setino kanggo wong liya. Yuk, matur thank you, matur sebanun Bu Indah. Tentunya juga ada Mbak Yani, matur thank you. Ayo Mbak I, monggo. Kepak kasih lan sayang Jaya Nada. Asik. Jaya Nada, jos. Saliro yen ruping Tuhan kata mugi sawa sing antari sento tulus anggonku dampingimu bedorongku gandeng tresno
genggam asto supaya neka kepercaya mandeng kusaliro ing rupito angada mugi sawase antari setia tulus anggonku dampingimu Pitoroku gandeng tresno ngobrol ra ono entek kakak sini kakak ngawengi tetes embun sinyal tadi aku sampeyan kaya lagi kasmaran tenang aku tekan tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso kuat-kuatke kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut kata mangune coba padang tenang aline saya suasana ngenteni badai terang nanging siau nari ning tengah hutan kagem tresno koyong ngene rasane wong nang dengan kangen rino wengi atiku rasane peteng tansah kelingan kepengin nyawang sedelo wae wis sepuh tenang Oke, masukkan basement-nya. Kita goyang bareng ya. Yo. Ayo Mbak Devi. Rasane wong
kasih. Betul, Press, siap. ya, Mas. Yes, yuk langsung sok. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wes wajine tansati elinge. Wes wajine, Wes wajine padha nindakake. Ajeng wes kumandang wayahe sembahyang. Tetapi wajib ngawuhe pangeran. sholat dadi Sholat dadi cakake agama. limang wektu. Limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah asih tumanina luwih sagerna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar, Salah sayang tingatake tindak mungkar. maghrib lan isya jangkepe. Rayokane ditambah salah sunahe. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelikono ning donya mung sedelo. Sabar lan tawakal pasrah sing kuasa. Yen kepareng besok muga suwarga. Oke, tentu dipun saking kaula kadang Muhammad Ridho Budaya nyuwun kegunging wanudra pangsami apabila kathah klentak-klentuning atur saking kaula cukup sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur sembah nuwun. Apabila sampun toing gati saya gayung diri Sri pinanganten kakalih pramila adicara lampahipun Sri pinanganten kakalih badhe kawiwitan. Srena Rendra kang minuliyeng jagat raya. Nalika semono risang pengantin sarimbit wis prapta wonten ing waraning sasana pahargyan arsa kirap lumebet ing sasana pahargyan. Kawuryan saking Mandrawa Ginata ing Wardaya kadya Sri Narendra kang arsa tedhak siniwaka. Kadya Sri Narendra kang ngarsa tedhak siniwaka risang penganten tindak sang raja saring kepangasan pring juru laksana kang winastan Suba Manggala ya Manggala Suba. Suba wis ngarani tata krama tata susila Manggala nanggih pimpinan. Sang juru laksana nanggih panggalaning lampah kanthi kebak tata krama miwah Subasita sang juru laksana. Sinten to minangka sang juru laksana? Nggih panjenenganipun Raka Mas Bejo. Dasar wiwit awit mula den gegandeng gegulung mring edi endahing kabudayan.
Radyaraja lan Prameswari ninggih priwang sarimbit Bagus Noval Ahmad Fakih Milah Hayu Rina Anggraini Gandeng Renteng Kekanten Asto Bebasan Datan Ginggang Pinoro Sosro Risang penganten wis didikya rambut silaning akrami kanthi napak asmaning pustaka pikuwung palaksana ing dinten Sabtu Surya kaping Ewanji menika pinahargya sawetawis arsa nyuwun pangestu pring para tamu ingkang minulya. Para kadang miwah santana ingkang tutpuri handayani suka pawuji pring ngarsaning Gusti Amprih gesangira risang panganten ingkang saged manggih kamulyan samya suka ing manah katitik wonten ing estem tansah sinanggung ing lati pratandhani sukaning manah para bapak, para ibu ingkang samya bebasan lenggah ing kanan kiri pun pinangan ing bikang apindo raja Hyang Prameswari. Paripurna Suba Manggala ya Manggala Suba hang lenggahaken risang temanten kekalih dumateng panjenenganipun Rama saha ibu kula aturi sekedaken anggenipun lelenggahan. Para bapak, bapak, ibu-ibu semuanya tentunya yang sudah mengikuti acara bahagian ini, kita lihat bersama kedua mempelai tentunya dengan senyuman manis sudah duduk di pelaminan. Untuk selanjutnya kita lihat bersama-sama dan kita saksikan bersama-sama kiprahnya dari Sang Suba Manggala panjenenganipun Rokomas Bejo. Ya, kita lihat dengan senyum manisnya Mas Bejo. Ya. Yuk para hadirin semuanya, kita lihat, kita saksikan bersama kiprahnya Mas Bejo, tentunya dari Sanggar Jaya Nada. Jo, tunjukkan aksimu Mas Bejo. Kasih senyum yang manis Mas. Awas, awas, ojo keliru,
Wah, marai kepengin iki Mas Bejo iki. Ojo suwe-suwe, ojo suwe-suwe. Asik. Kok ya lagi dipilih kok ya bapak-bapak ngono rabuke ngono lho. Biar kopo meneh iki. Senyum Mas, senyum Mas. Senyum Mas. Tapi jangan tergoda dengan kesenyumannya loh. Ora teko. Ayo golek pasangan sing kira-kira pas. Hah? Asik. Joget Mas, sambil joget Mas. Ya, dokumentasinya biar bagus Mas. Nah lo, ayo, iki lagi diajak depongan iki iki. Lah kok yo nafsu ning giris. Lo. Ayah. Ayah, omong kok kenese ngono. Lanjutkan Mas Bejo. Pokoknya dino iki tak serahke nyang kowe Mas Bejo. Arep mbok garap kanthi katon kepiye? Ayo ganti apa neh iki? Ayo tunjukkan aksimu Mas Bejo. Jo. Ada. Mohon maaf buat Bapak Ibu semuanya yang lagi ngadeg, tentunya harus bilang amit-amit ya. Ojo macam-macam gue kalah dhuwur karo Mas kuwi. Arep golek ancek-ancek iki ketok iki. Ayo Mas Bejo. Bali. Golek meneh Mas Bejo. Yuk ganti swasana Mas Bejo.
Tunjukkan Mas Bejo, ganti suasana. Iki kek lakon nopo jene. Awas, ojo salah nabrak ya. Mogo, iya. Wis, bali. Golek sasaran meneh. Ayo, ingok sing dhisik iki. Ingok sik. Sing iki. Lah ketoke pas ning karo iki pas iki ketoke. Ayo. Peralatannya Mas Bejo komplit. Ayo ganti cemar ganti ya. Alah. Ngos-ngosan. Alon-alon. Awas, kleruling udut iku. Ora trimo nek gor siji. Loro. Alon-alon. Mbak, alon-alon nuntun wong sepuh ya, Mbak ya. Alon-alon dalane lunyu. Dasare wong ya wis sepuh dadi mlakune ya wis rada ora iso rikat, Mbak. Awas alon-alon, awas goncangan. Ayo. Tok kabeh biayamu. Yeah. Kok ya aneh-aneh wae. Iki kekurangan apa iki Mas Bejo nek ngene iki? Amit-amit jabang bayi. Jao. So. Welas Mbak. Ayo ngikutin apa kemauannya Mbak, harus diikutin Mbak kemauannya Mbak. Kaya jaluke sing nek pinggir sing karo Mbak ora gelem nek tengah halah lah wong gobyoran ngono kok alah Mas alon-alon Mas ngangkate alon-alon Mas alon-alon.
Awas. Ayo. Mbak Manten kudu amit-amit ya Mbak Manten ya. Kudu amit-amit. Sungkem. Yuk. Dituntun Mbak E, dituntun Mbak E. Alon-alon, alon-alon. Neng yo serasi. Jadi kan dhuwur terus cendek. Alon Mbak, sing sabar ya Mbak ya. Momong wong sepuh ki kudu sabar. Awas jurang, jurang. Oke Bapak Ibu semuanya, kasih tepuk tangannya buat Mas Bejo, tentunya dari Sanggar Seni Jaya Nada. Bapak Ibu hadirin semuanya, tentunya pada siang hari ini dipersembahkan untuk Bapak Ibu semuanya. Tentunya juga kedua mempelai, tentunya dari Sanggar Seni Jaya Nada. Bapak Ibu hadirin semuanya, belum berakhir, tentunya masih ada satu, tentunya ada tari Gatot Kaca Gandrung. Tentunya ini juga salah satu persembahan dari Sanggar Seni Jaya Nada. Tentunya sebentar lagi kita akan simak dan kita tonton bareng-bareng tentunya tari Gatot Kaca Gandrung. Koto sang Gatot Kaca Kinon mapagar kosuto tekapiro prasna parto manahar muco sakti miro kang inujaran wang-wangis munggar cito. Maratani balung paket domba kuno tejo
Kasih aplaus buat Gatot Kaca Gandrung, buat Bapak Ibu semuanya. Yuk kasih aplaus lagi yang lebih meriah lagi untuk Gatot Kaca Gandrung. Tentunya persembahan tadi kerja bareng bersama Sanggar Seni Jaya Nada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah wa syafaati rasulillah, la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Yang kami hormati panjenenganipun para pinisepuh, sesepuh, bapak ibu yang satu tansah kula bekteni, panjenenganipun para bapak ibu ingkang satu bagya mulya, langkung-langkung dumateng para panitia keluarga besar Bapak almarhum Marno dan Ibu Giem almarhumah, demikian juga keluarga besar Bapak Fauzan Ma'ruf dan Ibu Nunun Zulkarijah, seluruh keluarga besar yang hadir di tempat ini. Puji syukur mari kita sama-sama memanjatkan kehadirat Allah SWT atas karunia dan limpahan rahmatnya. Pada pagi menjelang siang yang berbahagia ini, kita semua dalam lindungan rahmat Allah SWT. Mudah-mudahan kita bisa melaksanakan acara ini dengan lancar sampai selesai. Amin ya rabbal alamin. Sholawat serta salam sama-sama kita sanjungkan dan senantiasa tercurah kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita digolongkan umatnya dan diberikan pinayungan di yaumul hisab nanti. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin dan para tamu undangan yang berbahagia, izinkan kami berdiri di sini mewakili dari keluarga besar Bapak almarhum Marno dan Ibu almarhumah Giem, dan juga keluarga besar Bapak Fauzan Ma'ruf dan Ibu Nunun Zulkaijah. Yang pertama mengucapkan selamat siang. Selamat datang kehadiran Bapak Ibu sekalian dalam rangka silaturahmi dan memberikan kesaksian atas kebahagiaan kedua mempelai pada siang hari ini. Dan alhamdulillah tadi pagi kisar pukul 8 telah dilangsungkan pernikahan ijab kabul secara agama Islam, secara kantor catatan sipil Kecamatan Matraman sudah dilaksanakan dengan baik, dengan lancar. Dan alhamdulillah pada siang hari ini akan dilaksanakan acara adat Solo Surakarta Hadiningrat. Kiranya atas nama keluarga besar kedua mempelai mengucapkan terima kasih. Mudah-mudahan kedua mempelai ini langgeng selama-lamanya dan menjadikan keluarga yang agamis, romantis dan harmonis, menjadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah fi dunya wal akhirah, segera mendapat momongan putra yang soleh dan solehah. Tentunya dari kedua keluarga ini dalam penyiapan penyambutan ada hal yang kurang berkenan dari segalanya, baik among tamunya, kesajiannya, dan segala yang disiapkan oleh panitia. Kiranya ada yang kurang berkenan, mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Dan sekali lagi juga mohon doa restu kedua mempelai selalu rukun, selalu langgeng sampai kakek ninen-ninen. Dan juga mohon doa restu juga acara ini bisa berjalan dengan lancar dan bahagia. Tentunya dengan kebahagiaan sukacita pada siang hari ini akan diiringi dengan lagu-lagu campur sari jaya nada yang akan menghibur sukacita pada siang hari ini. Kiranya demikian yang dapat kami aturkan kepada Bapak Ibu sekalian. Kupat dicampur klopo menawi kula lepat nyuwun pangapura, kupat dicampur santen
menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Burung Irian I love you. Cukup sekian, thank you. Billahi taufiq wal hidayah wal ridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Bapak Ibu hadirin semuanya, tentunya acara ini biar lebih nikmat dan diberi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentunya marilah kita berdoa bersama-sama yang akan dipimpin oleh Bapak Ustadz kita yaitu Bapak Sanjaya. Waktu dan tempat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak panjang kalam, tadi sebelah kanan saya sudah paparkan secara gamblang dan luas. Berikut pantun pula. Mari Bapak Ibu hadirin wal hadirat, para tamu undangan, wabil khusus kepada kedua mempelai Ananda Akhina, Naufal Ahmad Fakih dan Ananda Rina Anggraini berserta kedua besan Bapak Fauzan Ma'ruf dan Ibu Nunun Zulaikha dan mewakili keluarganya dari almarhum Bapak Marmo dan almarhumah Ibu Kim. Mohon para hadirin wal hadirat sekali lagi kita doakan untuk almarhum dan almarhumah orang tua Ananda Rina Anggraini yang bernama, kita doakan mudah-mudahan sekali lagi kedua orang tua Ananda Rina Anggraini, ayahandanya tentunya yang bernama almarhum Bapak Marno bin Fulan tentunya dan almarhumah Ibu Giem, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni daripada dosa-dosanya, dilapangkan kuburnya serta masukkan segerinya Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu haladinnya wa ala kulli intin salih wa ila hadatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi'an ma huwa kafi majida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Subhanaka la nusi anta kama asnaita la nusi falakal hamdu hatta tarda falakal hamdu ijar radita falakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad salatan tunjiniha biha min jamil ahwal والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وأبد الممات إنك كريم مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا وارحمهما كما ربينا صغارا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالقعد وتنفرج بالكرب وتضع به العوائز وتنال بالرغائب ويستسلم بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدل كل معلوم لك. اللهم يا غني يا حميد يا مبدي الرحيم يا ودود يا فعل لما يريد أغننا بحلالك حرامك وبطاعتك معصيتك وبطاعتك عمن سواك. اللهم أحينا بالإيمان وأبسنا بالإيمان وانصرنا بالإيمان وادخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا بالإيمان وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان. الله من كل بلاء الدنيا وجب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة. غفر لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة عين واجعل المتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ستار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Demikian, lebih kurangnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Ustadz kita, Bapak Sanjaya yang telah memberikan doa restu. Tentunya juga